Bismillahirrahmanirrahim. Fastaftihim ali rabbikal banatu walahumul banun. Am khalaqnal malaikata inatha wa hum syahidun. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadzibun. Fastaftihim mongko takoo sira Muhammad. Njaluk pengertian sira Muhammad him ing ahli Mekah. Ali rabbika ai istaghfir tegese takok kabar sira kufar Makkah ta ing kafir Mekah. Olehmu takok kabar taubihan krana melehno lahum maring kufar Mekah. Kowe takok ali rabbikal banat. Ana ta iku tetep kedhe pangeran sira al banatu te ada anak wedok. Bisa mihim lan penyangkaane wong Arab annal malaikata banatu. Satane para malaikat itu banatu pira-pira anak wedoke pangeran. Lawala gumlan iku kedue penduduk Arab albanuna te anak-anak. Mulane fayah tasuna mongko dadi khusus sapa wong Arab bil asna kelawan barang sing luhur. Am kolakna nata gawe ingsun al malaikat ing malaikat tak gawe inasan ing wedok. Wa hum halite wong akeh sayiduna nyekseni kabeh kholqona ing oleh gawe kita. Sehingga fayaku namo ngucap sapa wong akeh dalika ing mengkono-kono kholak nama malaikat inasa. Ala ilma innahum satamne wong Arab zaman iku min ifkihim. Saking kedustaane wong Arab ifkihim tegese kedustaane wong Arab layak uluna. Yektine padha komentar sapa wong Arab, komentar waladallah. Waladang lahirna sapa Allah biqaulihim lan ngucape wong Arab al malaikatu banatullah. Utai pira-pira malaikat banatullah anak wedok pangeran. Lawa innahum lan satamne wong Arab lakadibuna kene pendusta kabeh ing dalam qaulihim al malaikatu banatullah. Astofal bana jalal bani. Astofa nata milih sapa Allah sifat hamzah istighfar. Astofa te lafat astofa. Astofa nata milih sapa Allah taala al bana ing pira-pira anak wedok alal bani nang alano ing atase anak lanang. Lafat astofa sifat hamzah iklan fatih hamzah istighfar mikron istighfar. Wastagna biha nahjatil wasli. Utawa wastuhniya lan den gawe semugih apa biha wujudu hamzatil istighfar an hamzatil wasli sange hamzah wasl. Fahufat mongko den buang apa hamzah wasl. Jadi sari kata aastofa napa? Aastofa terus hamzah wasl napa? Dibuang terus dadi napa? Astofa. Ai ikhtara tegese milik sapa Allah. Al-banat ing pira-pira anak wedok alal bani nang alano ing atase anak lanang. Malakum kaifa tahkumun. Mai apa lakum kedue sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumun gawe keputusan sira kabeh. Hadal hukma ing hukum al-fasida ingkang rusak. Afala tadzakaruna boyo ing sira kabeh. Apa tadzakarun didua mitai lan didua mita bidali ing dalam dalem. Ai innahu satamna wa ta'ala iku munazzahun den bersena anil waladi sanging status diyana. Amlakum sultanun mubin. Amlakum ana ta iku duwe sira kabeh sultanun duwe argumentasi utawa duwe hujjah mubin kang jelas. Hujjah tentese hujjawati hatun kang jelas analillahi subhanahu wa ta'ala. Faktu mongko nakakno sira kabeh iki kitab iku mulang kitab sira kabeh Taurat iki kese Taurat. Fa'aruni mongko merohno sira kabeh ing sundalika ing kono-kono mafit Taurat. Fihi dalika ing mongko-mongko annalillahi waladan salah iki. Dalika ing annalillahi waladan fihi ing dalam kitab iku. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku waras kabeh bener kabeh fi qaulikum dengan pengucapan sira kabeh dalika ing mongko-mongko pengucapan annalillahi waladan. Wa ja'alulan gawe sapa al-musyrikun al-musyrikun atikse pira-pira musyrik ben aku antara Allah taala. Wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Jin iki maknane barang sing mboten apa? Ketok. Ail malaikat tegese misale malaikat. Kula balen malih ya, ampun salah mana. Wa ja'alulan gawe sapa para musyrik Mekah. Ben aku antara Allah taala wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Al malaikati tegese malaikat. Mergo listinanihim krana aduhe para malaikat anil absor saking didelok. Istinan niku maknane adoh sangka dilihat.
nasaban ing siji hubungan dikolim lan ngucape wong Arab indah saben para malaikat banatullah anak-anake pangeran anak wedoke pangeran to walakat alimatan teman-teman pirsa sapa aljinnatu para malaikat innahum sak temne wong sing meyakini iku ai innaka ili dalika sak temne wong sing ngucap ngono-ngono pengucapan iku lamun durung yaktine den hadir kabeh linari marang mubun neraka manani wajibuna den siksa kabeh di ing dalem kalau nama jaya tinggi seram tolong, sakit pengiran. Cara pengiran tak sakit ni, dukung pengiran di serasa tidak sakit ni. Maksudnya ngerti dia. Ini rumah lo tenang ya. Pengiran itu rak pengiran. Kita tahu pengiran zat sing super, sing gak ono pembarane. Diorang mungkin terkembari. Dia berkali kali Allah itu kan Tuhan. Tuhan itu lamis lalah tidak ada apa pembarannya, juga gak mungkin terkembari. Tapi manusia itu kan dekat dengan manusia. Saya ulang lagi. Mulanya awas kita orang ngaji neraka ya, kan mau rapati ngaji neraka. Tapi kok ya bis warga suwe-suwe. Tapi kudu dileponan neraka sih, kurang ajar. Carane boleh duit roh. Carane ngumpuli bojo roh. Carane gawe omah roh. Lho carane roh pangeran sing dat paling penting. Oh, teke wah. Mulane geman wani ngalim neraka yakin roh. Nah, arah percaya sebenarnya bukti ini, juga tenan. Kalau kalian malah ya, pangeran itu pangeran ya, jadi qadim, apa? Qadim itu yang paling pertama, atau bahasa Qurannya al-awwal. Terus, apa? Mukhalafatul hawadits tidak akan sama dengan yang baru-baru. Nah, problemnya manusia, itu kabeh. Manusia itu seneng ngayangno idolane kaya khayal. Jadi misalnya wong saleh, dia dibayangno ideale di turunan saleh, presiden di turunan apa? Presiden. Sampai anak-anak ya GR kudu dadi napa? Presiden. Kemudian cinta sama Allah yang over tanpa ilmu. Kalau Allah hebat harusnya punya turunan. Mergo ra di turunan iku iso wae maknane iku mandul. Utawa ora hebat. Nah di sini ini wajibnya perannya ulama. Hebat ning Allah itu malah apike ra diturunan lam yalid walam. Jadi masalahnya manusia itu suka menghayal. Mulai cara kula ono kiai terlalu khusyuk ora pati cocok. Keruwetan. Kok jajal misalnya ono kiai khusyuk terkenal wali wong terus bayangno. Iki kira-kira iso nyulap iki. Iso nyulap lemah dadi napa? Mas. Mulai bukan ora seneng sampean sering sowan kula, ora kok perkara gedhe, ribet. Sowan wong alim pas ngaji wis iku cukup terus ana-ana. Karena wong sepuh nilai kula dene ra sowan nilai beda sowan nilai. Kula sering ditili wong sepuh-sepuh. Tapi cara adat Jawa kan wong sepuh nilai sing nom jenenge apa? Nilai ora iso diarani apa? Sowan. Tapi nek sing sak angkatan ini sowan, usah-usah wis ngaji wae ana-ana. Kula terangno malih. Gak ini kita korup pulau atau pengiran. Pulau nu pede tenan ketemu pengiran dengan status nanti nerangan. Daripada kalau nanti paribasannya poso Senin Kamis itu bangga tahun nerang ini. Pulau lah pulau. Lah gue serasa nerang lah waktu poso Senin Kamis. Terus gue ngamal di bawah. Ngalir murah poso orang. Rasani bedino, hok bedino. Delok wong ayu ya bedino. Cek ngenes bisa, ngenes bergotok diri bujurnya, ngerokok dok. Ya sampean pangeran ora sakit, umpama pangeran juga al-ghaniyul mutlaq. Ya itu mesti kita sakit, ora sakit, wis pangeran disalahpahami, wis pangeran salah paham. Mana kalau bela-bela cerita Nabi Musa ini orang Nabi ini Bani Israel, Israel itu berengkel-berengkel. Opo ae dikritisi, padahal wong mukmin, wong napa? Akhirnya Nabi Musa itu matur teng pangeran, ya Allah saya kasih ijazah, sing wong-wong ben ra iso kecangkeman. Jadi Nabi Musa itu saking mangkel, ini rumah dhewe. Kok wong wis terdiri kecangkeman. Kok sing terlalu ibadah di masjid, wah ini ritual makdo, kurang ritual sosial. Kok sing terlalu sosial LSM nulis yang melarat-melarat ini kurang ubudiyah. Wis kabeh salah. Jawabe pangeran lucu. Hada sayun lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'u bika. Sesuatu enggak disalahpahami, aku dhewe pangeran disalahpahami, meneh kuwi. Aku kok as pangeran itu disalahpahami.
Jadi pangeran itu gak ono tandingan. Wong-wong bikin tanding. Pangeran ra dia anak, tapi aku jadi dia anak. Wong komentari aku salah. Pemerintah kuwi jadi mungkin. Iku yo tak barno, terus aku karep iso tak bungkam yo tak barno. Jadi kunane kuno wong mesti salah. Misalnya ke darani wong wali, mesti pikiran lu oportunis. Wali mesti dungane mati. Tak kontu ana suke mesti cos. Terus salam tempel 1 juta, bentuk duit 1 mil. Pemana ke salam tempel mbek wong alim, nakal-nakalan meneng. Salam tempel 100.000 jaluk swarga. Aku ora kelakuanmu gitu. Ya sama wong. Lah wong iku mesti nafsiri yang didolakan kaya pikirane dhewe. Mane Allah sering duka ngendikan subhanahu wa ta'ala amma yaqulun, kadang subhanahu amma yusyrikun. Allah Maha Suci dari yang mereka kata. Waktu gale kadang wong alim memang, kula sering diceritani wong alim-alim. Wong alim-alim ya sekali berbangun, kadang wong alim gitu. Aku kadang wis seneng anakku yo mantel. Mantelnya wong alim-alim kadang yo sinau tenanan kangelan. Tapi sing idolan wong alim iku seneng ilmu instan. Akhire kowe kula duni hafal Quran 10 dina. Sajane kok khayale dhewe, wong sing nglakoni dhewe ora ngalami ngono kok. Sing ngapal yo kangelan tenan. Coba wong alim belajar yo kangelan tenan terus mbok iso ana lagi. Dari sedina alim. Padahal maksudnya yo kowe dhewe, lha aku ora ngono nganti ra pro alim. Maksudnya yo ngono kok. Ben dimaklumi nek ora alim mergo ora ladu. Dadi nyifati wong liya tapi bela awake dhewe. Wis aku ora kelakonanmu iku ora. Nah itu bayangno iku pangeran. Salah lagi bayangno iku semua orang mengeklaim, ada yang bilang nahnu abna'ullahi wa ahid. Mulai problem Islam adalah sing seneng Nabi yo salah paham cara nyifati Kanjeng. Salah ono wong saking senenge mbek Nabi, kadang nyifati itu ya salah. Salah lagi nyifati itu seneng pangeran nyifati Allah itu salah. Lalu mulane Allah lewat Nabi ini lewat ulama nggawe standar. Mulane ulama itu tukang ngilang piye supaya nyifati Allah itu wong ora salah dilatih. Termasuk latihan paling final yaiku pokoke Allah itu mukhalafatul ora kembar wek barang sing ono. Sampai ono nek kok ida sing luwih ekstrem ma khatara bi balika fa wallahu bi khilafi ya. Kowe gumrenjet ning atimu apa piye, pokoke Allah ora ngono. Nek gumrenjet Allah ngene ya ora ngono meneh. Pokoke kesimpulannya ora. Karena manusia ketika mencintai Allah itu mengkhayal. Ono wong sing kepengin roh pangeran wis swarga dene yo nek ketemu pangeran. Ketemune kira-kira piye? Mungkin Allah nggo kursi. Pangeran tersinggung meneh aku kok arane nggo kursi. Memangnya aku butuh kursi. Ana ndak sing bayangno pokoke delok Allah iku rupa sinar. Memangnya Allah iku sinar. Akhirnya terus pokoke roh Allah tapi ra iso nyifati. Akhirnya bingung meneh. Terus piye? Wis tak ngeloni widadari wae ribet. Wis kono lho sing dendam bojone elek ku nang ngeloni widadari. Zaman ning donya kowe ben wayu ra kasil ning kono iku widadari jare lu kan 70 iku wis entak-entakno. Wong yo kok banyu dibekun ngono wae. Jadi Allah sering ngendikan aku iku disalahpahami. Mulane ana subhanallahi amma yasifun, saya Maha Suci dari mereka yang mengatakan saya seperti ini. Jadi Allah itu Maha Suci dari sifat yang disematkan oleh para manusia. Ya kok Kanjeng Nabi nopo enak kekasih Allah misalnya piye-piye ra apa-apa, piye-piye mbahmu. Nabi ku ora tau piye-piye, bocah ora karo-karo. Nabi ku ora tau piye-piye. Tapi kadang ngomong sing oportunis, Nabi ku enak kekasih pangeran. Piye-piye bener karo pangeran. Nabi memang tau piye. Memang tau pacaran koyo kowe, tau nang ra nyaur koyo kowe. Enak wae nyifati Nabi. Lha iku misale Nabi sugeng piye lho, jangan aku tau piye kok. Lha ngene kok patuan ngene ku lho mareni, paham. Contoh ya, rasa tersinggung, bener kok tersinggung. Mana lho? Iya, mestinya Nabi ku kepengen diridani Allah. Nabi wis kekasih pangeran, kepengen diridani Allah iku salat nganti sikile napa? Nak nomane sedina minimal istighfar sing 100, wis sing dosa make ra mesti istighfar sing 100.
Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya gue kan malas belajar, sekarang orang rai ini kan malas belajar. Iku bayang no ngalim yo kala duni, pun fayakun. Jika wong ngalim-ngalim sing ngalim jarene laduni, padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nak kutub 18 tahun. Imam Ghazali iku puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayang no iku laduni sungi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero pangeran dalam waktu sum. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ono wong ngandel. Lah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali mau perso yo kelas semane aku sekolah suwi ngawur. Ngaji yo suwi. Mbok arani pinter apa? Suwi. Kira-kira seperti. Nah, kalau sering ketemu ngalim-ngalim puasa mana wong darani laduni ini sinau yo kangen. Jadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Jadi kalau wong sugih mendadak wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras bareng sugih, mau iku sugih mek sugihan kowe ngono kira-kira. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira. Mangkel. Lah kelakuan iki cek ngono, cara hubungan ambek pengiran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya, kata Allah subhanahu wa ta'ala yasifun, kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yakununa uluwam kabiro dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes akeh nek nyifati aku ra iso muni subhanahu wa. Aja terusno, subhanahu wa. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan, tidak harus orang lain yang salah. Kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Nah, ini wiridan terbaik subhanallah subhanallah. Ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya wae wong saleh kadang ya goblok. Mangsamu wong saleh pinter kabeh. Wong saleh goblok ya. Kowe kabeh kan ya saleh atau zina atau maling, tapi aja kon maca Jalalain. Wong nek kon maca Fathul Wahab. Wong ra iso maca pinter wae goblok. Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak critani ana wong saleh tapi goblok, tapi ya saleh. Ana wong iku sujud, sujud yang pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman, mantel jenenge wong fasik. Kurang penggawean noy mabuk piye ora terus pokoke terus si soleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fa wa la yaghfiru wa laka. Marahnya itu enggak bilang ni jancuk tak kakeane. Namun malah apik. Kowe yang biasa ni kakeane jancuk malah apik. Mesti apik dibanding sing luwih elek, ora foto sapi tenan. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatut nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, wallahi la yaghfiru wa laka. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mereka menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampun. Nabinya kan bingung, nginjak wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud keapiane di hapus. Nabi ini sempat takut kok sakit Gusti. Mergo dene nyifati aku separuh. Aku itu bersifat iso uadzib, iso akhfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Dari orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Jadi pentingnya wong alim. Mulai kowe jogeman dadi wong saleh goblok, mesti Allah ora terima. Mergo kena saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyo karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra karas sugih selawat ya diteni Allah. Lho Allah itu tetep iso wae nyugihno dene larang kowe. Wong Allah kok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi, nak sifati Allah tetep yu'adzibu mayyasa. Wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu mayyasa warham. Pokoke sifati Allah bebas.
Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi taubat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi taubat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene Allah tuh gak terima nek sifatnya karek separuh ngono. Ya kok Allah kan lillahi mulkus samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu hanya mensematkan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karena pemakmur, kelakuannya pemakmur. Wong soleh-soleh biasanya kelakuannya kan. Allah ini yaghfir, ini musuhnya yu'adzib. Mana ada Allah bisa diatur seperti itu? Kowe cara dadi pangeran kan yo ora ngarep belum diatur. Wong Allah ya faluma. Biasa. Lalu wong soleh bahaya ora tau ngaji. Mun ngandel kula, wong soleh ora tau ngaji bahaya. Maka mesti nyifati Allah semau gue, nyifati Allah semau. Jajal. Kowe misalnya jadi wali, terus ana wong miso-miso di kowe, mesti pikiran endi? Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ora minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicuwabut mergo ora sabar goblok pisan mergo nyifati Allah separuh. Tidak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud dan Nabi pernah masuk mereka, da'a alaihim, Allah malah nurun wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yaduka alaihim aw ora iso masuk kowe kekasihku nek otoritas iku ora iso kowe. Tetep aku, terserah aku, tak siksa tak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Joko kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula, ayo. Malah dadi. Kayak sing rasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur. Ben ngono. Dunya dikekno kowe ilmu dikekno aku ben ngono. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya. Mergo mesti ke nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodohi wong. Mesti perasaanmu. Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan. Mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyeksa kowe mergo tau bodoni, bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ya? Kayak wong suami istri lah, kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Sediknya bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngamuk. Iso wae pangeran niku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki dibalas ngono kok rasi. Kok ijek sok su? Mungkin enggak? Ayo. Udah siap ta ayo. Ora usah istighfar biasa. Ayo udah siap ta. Kowe zaman mondok beling jarang jamaah subuh. Wong ketiga esuk dina santri wajib no jamaah. Terus santri tetap dobeli. Aslinya Allah ngelingno, lha kowe dhisik iku piye? Buang santri ne boleh tetep gak trimo. Ora jamaah subuh iku santri ta ora. Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminan nemu. Ning masalah. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kuwi. Ngono wae. Nah, mulai nyifati Allah ku hati-hati daripada kira iso muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah Maha. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat dikek donga kiai jespon terus mbok dongakno, jebule ora mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus nyalahno pangeran, Gusti sebuti. Kula wis donga kok tambah jebule jare pangeran. Lagi donga ora njaluk aku, ning tinggon njaluk ora oleh protes. Ya lho kecangkeman, tambah tak melaratno. Jawabe ngono. Wis saiki misale ana wong ngemis, kok nyuwun ya. Tok nyuwun. Ku njaluk kuwi kok ora bokai. Njaluk maksa.
Jaluk mesti tawaduk wae. Nama nyifati Allah itu aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ra siap to. Misale kowe dhewe musuh, Allah dibule nyepuro musuhmu, marai malah sugih. Kowe diparingi melarat-melarat nganti ditetir utang musuhmu, kowe siap. Allah tenang wae, iki wekku negara wekku. Terserah aku. Akeh ora sing kowe kanca sing mangkel sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat. Apa juk tulung iku musuhmu, kowe juk tulung kancamu akrab larat. Terus kowe protes mbek pengiran, ya ora iso, terserah pengiran. Kaya Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wasi. Sing tahu sempat penjaga masjid sing salah malah gak karu-karu. Ya iku lae salah ka minal amri, sayabun au yasu ka alihi wa. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrem. Iku dunya ora mesti kabeh, kok ana wong alim ekstrem. Iku dunya ora mesti ora. Sing saiki serba ngaji ngene iki dadi politikus, ono sing menuju dukun, sing ngrasa. Wis ben kok ora pangeran sing dunya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa wis siap menjadi salah kamnal amri, urusan wae pangeran. Tak santri kok tertib harus begini. Pak depan harus gini supaya gini. Sing pangeran iku sapa? Geger ngoten. Iku cara tasawuf. Nah cara kowe ya empung ilmu manajemen. Ya tapi kan anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya dadi salah paham bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong saleh mau berhubung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno layak firwah. Umpama muni jancuk tak kakekane malah pengiran maklumi, kan iso biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwi. Lho sing disifat Allah kok Allah kok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham iki maksud? Yang punya otoritas bukan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Lho Allah kan ya tersinggung. Lho sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Tapi kan wong nakal terus nginjek wong sujud, tetep wae nakale yo nakal, tapi tetep sifatnya Allah loro, iso yaghfir, iso yu'adzi. Kena ngaji ya walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha wa yu'adzi man. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa terserah pengen. Namanya wong alim mesti wali, nak wali ra mesti ngalim. Kok wong alim paling ro sifat-sifat Allah. Karena wong alim nak ndonga ora usah mbok amin. Ndekne nak ndonga wis rapi dene. Ndonga nang kene. Jaluk-jaluk ya tapi terserah jenengan Gusti sing pengeran jenengan. Itu nak wong alim, masyaallah semua. Wong alim kan mantep piye? Ngerti nak dunya wae pengeran. Pengeran sifate ya walu. Jadi nak ndonga ora meyakinkan. Kalau dhewe nak ndonga gitu. Pengeran ora parah. Nanti rasa jadi rumah gue, pokoknya sebarno ngono. Pokoknya ngaji gue sedulur ngono, ngaji gue apa? Pokoknya tangguh hadis ngono, ono kelompok di masjid dulu, di situ belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya? Cara Nabi kemana? Sampai dulu nih Indonesia, yang kita buat ada bitalim, fadl itu taklim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a aja bahum wa ilam yasa ilam yujibum. Terserah pangeran kalau mau ya atau hum wa insya'a mana'an. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram, kira-kira belajar jalalan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman, saya diutus Allah sebagai pengajar halal. Jadi sudah bakas dulu, sementing bakas hukumnya Allah Subhanahu. Itu batas hukum sih batas. Misalnya, kalau badai Rabi Zainab, yang mendesak itu hukum apa supaya sakinah mawaddah. Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, ada ibu saya, ada anak saya, ada ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo mbahmu, fikih dulu. Takbirnya benar, thaharahnya benar, nutupi aurat benar baru minta doa.
Diterima. Iku atuh galeng ngene kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Latihan ora gelem kok cucu dongakno kowe tak goblok kok. Ya kula bolak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng, moh kowe ngene kok. Sinau sik lagi yo dongakno. Terus tak contohno mau, sampeyan misale rong tahun pas sepeda motor. Terus Gus kula dongakno selamat. Latihan sih, nak wis iso lagi duduk kok. Selamat mergo iso iku ora mesti. Selamat. Tapi nak rung iso iku ora kelase bakas selamat iku nek ora ero pucuk ora tau karo. Dadi kalau kowe ngene kira iso Gus dongakno kula nama tasir jalalan iku baru iso sih. Oh iso ae durung kok dongakno. Pucuk ora karo yo ojo geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku ojo terus-terus. Lereni apa? Jelas gitu ya. Jadi wong alim beda perasaane mulai. Lah cara kula kira ngalim ngono wong ape kaji ngger salam tempel Gus dongan kaji Gus masyaallah mabuk. Tapi koyo kula ora kasil wis. Menang kalah ngamuk aku. Nanti sinawan sik bader Gus. Mungkin sinawan sik riyen. Engko ditokang. Kalian sinten mbok kabeh sinten arek tak ulang. Akhire malah kabeh yo barang isi kabeh terus terakhir kan kula. Iku semua saged sedanten sedongan mabrur. Yo. Jadi aku nak memenuhi syarat rukun pangeran tak mesti nombong pangeran Nabi Adam. Ya padahal orang naik pas sepeda motor latihan tenanan diuji coba tenanan darah selamat wis pinter. Jadi Nabi akhirnya bergabung sing mulah. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing batas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikirnya selesai. Kowe salat, donga salat ditampa takbir wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlas bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa taradi. Oh bener ora. Nek kandhani ora ora. Lan kuwi jaran donga ora krono sombong, ana urutane, donga kuwi ono urutane. Kecuali donga di sepuro pangeran, kan perlu didongakno nek. Sepuro perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno mulang kula jalalet barokah. Macane bener ta ora kok barokah ya. Bener sih lagi bakat. Wong kok ora ora. Lah apa iku dadi pangeran iku kadang wong sing idolano pangeran iku nyifati Allah ku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran kok pengine pangeran diturunan iki gak coba. Beda mek kita, lha seneng tapi carane salah, mergo mau ngaji. Makanya Isa gas nyifati Allah lam yalid. Kudu sifati Allah lan ya. Ngene nyifati Allah ku anut dawuhe Allah mbek Rasul. Coba kira-kira dik. Dan waktu bersuara ketemu Allah piye? Kalau masih kursi sama wati apa lugu kursi ini piye? Makanya suarco namanya beda. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin bi ghairi kaifin tanpa tahu cara. Anilatu dirikul absor wa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak paham. Jadi melihat tapi yang tidak paham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak paham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul khawatis. Kalau Allah kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur dan kamu bilang lihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Jadi akan tahu mikir ngono, mereka kira ulama. Coba pikir, malah aku seneng, aku senang suatu saya dong melalui dari keruwetan batas pangeran itu keruwetan. Meskipun jadi cita-cita, tapi ya serasa bakas. Sekali bakas keliru. Nah, delok terus piye? Terus mulai keliru kan? Madhepe ning ndi? Lawan ning dhuwur apa akan ada misalnya. Terus keliru bakas ana wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakun dawi ulama tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan yaitu mulane ma khatara bi balik Allah bi khilafi ya. Paham ya jelas ya.
Ada Nabi Ridwan yang selalu ulama-ulama subhanallah, subhanallah. Maha suci Allah termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Misalnya kayak tidak mau, ya Allah mungkin pulau juga. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mereka bayang Allah mesti nyembahkan. Padahal Allah tetap di otoritas ya Al-Umar. Ketika dia nutup tak dungani kok orang mandi. Memangnya sifatnya Allah menguji Buddha awat. Iso wae Allah di sifat tetap ya Al-Umar. Nah, aku kepinginnya kan gini. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan muji Buddha awal selalu mengabulkan. Terjadi Allah, memangnya sifatku ikut dok. Aku sifatku ya manek menghalangi rezekimu. Ayo sifatnya Asmaul Husna apa? Al manek termasuk ada nggak? Ada. Ya wes Allah di sifat mana ya? Al mukti ada, memberi ar-razak ada, tapi al manek juga ada, al qahar juga ada, al-jabbar. Mengenai dewa walillahi asmaul husna fatuhu ya nak dungo ya sing fair asmaul husna sebut kabeh. Tapi kalau rapal alhamdulillah. Karena rapal ya rasa kecangkeman, rapal yang muni rapal. Tapi nak kepen dungan mandi asmaul husna waca kabeh. Ya sedengan. Nek ngapal notok iku nganti mati mesti apal akhirnya kok ndonga malah. Jadi mulanya para nabi riyen semenjak itu para nabi itu masya Allah sampai pangeran hubungannya masya Allah ketakutannya akhirnya hubungan berharap bahkan sempasanya diharapkan tuh itu coba orang munafik itu kaya apa le mangkel membodohi nabi bolak balik jenis munafik itu pangeran nyifati munafik gitu wa yu'ad liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim tulisane piye wa yu'adzibal munafiqina in sa'a. Jajak pengeran sifat munafik, Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik insya. Tapi kalau ingin au ya tuba atau bisa saja memberi tobat tetap orang munafik itu. Ini kalau usaha gedeng kubu sebelah ini so oh mari kita tobat. Ini biasa wae nak gedeng wong itu teman-teman langsung ini biasa. Nah, ini pentingnya nama wiridan Allah subhanallah. Subhanallah, Allah selalu maha suci. Termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ra alim minimal nyifati Allah kaya apa ning Quran. Misalnya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ra bakal di anak. Mergo nek anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafatun. Ya sudah. Kira usah ruwet-ruwet. Soalnya bener anut ulama dari Allah piye mukhalafatun. Mukhalafatul hawadisi terjemahan untuk makna yang sama dengan laisa kamislihi. Wis jelas. Ora perlu terusakan. Subhanallahi amma di analisa kelas. Ila ibadu wa mukhlasin kecuali kaulan Allah sing ngasih mukminin. Utila fatiku istisna mengkotor kan terputus eva inahum. Mongko satemene al-mukhlisin yunazihuna iku bersihna sapa al-mukhlisin Allah taala amma saya perkara yasifu kang nyifati ing Allah sapa haula mungkon-mungkon wong sing rapi. Ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira kita napa? Ila ibadah wahid mukhlasin bener. Ya kira kita bifatkin lah biasa mergo kira ini biasane loro. Mukhlasin bener apa? Salah lagi ya. Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazihuna Allah amma yasifu haula. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi ini apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang sah. Lah aku mesti kepengin bener yo nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe mendingin, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono. Ya keliru kowe. Wong Allah kok arani mesti nyiksa. Wong Allah iso ya. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'au jatuh. Ini kudu fair. Gimana sih kamu terhadap orang munafik? Bisa menyiksa tapi bisa saja memberi. Agak cerita. Ya jelas ya keben nongkono pangeran. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut harus menyiksa. Jadi pangeran iki sapa le dul tak ora karo. Mulane itu geman dadi ekstremis. Mudah to, catu orang ya Allah.
Jarene ngaji muni bro, 2000 bro. 2005 kudu nek salim. Mari bu khatam kapan borar. Enggak nyembah subuh usul rokan. Ya urunan itu kan khatam nyembah. Iki urune rokan apa? Usul rokan dituruti rasake. Ning donya seloro kabeh usul ngono ora ditampa. Kula kiye ini lawuron. Aku kebur kan piro? Piro ya? Paling 30 juta. 20 ya nek berhubung gak pernah gitu. Kok sing nyembelih rokan sing mangan rokan kok sing bagi pokoke gak mesti opae. Nak ngono ben gomulai. Kalau dagingnya itu. Kau jangan niat mangan, berarti kayak rawuron, marung halus. Barang mau surun kok niat kalau mangan itu jadi marung apa? Halus. Terus yang kayak iya wes ya. Kalau kebun kau mulai, don. Nanti kebun nih. Saya ngomong apa di sebelah itu ya soal. Kanannya di sebelah kayak mangan itu jadi marung. Halus. Yo halal loh, misalnya gitu halal loh. Halal. Toko orang kebun di pasaran gitu. Kalau sing protes berarti wong medhit. Duwe sak mono wae kok ditakokno. Berarti apa? Itu kori berminan itu dekat neraka. Yo ditakokno yo. Khatam misalnya khataman saiki khataman misalnya malam Senin kok mek khatam Selasa nyem. Oh nyembelih. Oh itu. Terus harus dol yo karep, gua yo karep. Kau oleh ngurunan kok niat mangan itu jenenge marung apa? Halus. Kalau diurunan akeh kudu marsidi lho. Serau sakang ngamal sing ikhlas. Oh, ngamal apa? Ikhlas. Sepuluh wani mulang wani ikhlas. Dipaksa ikhlas dipaksa. Wani mulang itu wani ikhlas. Yang karo dene manusa makhluk arep ganjaran yo opo, koyo ora ono pangeran. Pangeran udah sing lahul asmaul husna sing sampe ning akhirat kowe urip kowe pangeran. Nek misale ngarep-ngarep pahala sama makhluk, engko dhewe ning akhirat wis bingung ora karuan arep. Wae-wae sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Itu gara ke gedeng munafik, ora yo gedeng ke munafik pol gedeng wong kok bodho iki Kanjeng Nabi. Cara roh aku ya tak urut. Sayyidina Umar bin munafik yo pol gedenge. Sampai tiap ketemu munafik lapore Sayyidina Umar gak ni adribunu kok. Nabi keizin lah patenan. Saking mangko Sayyidina Umar. Tapi kayaknya piye ojo. Wong pangeran nyifati wa yu'adzibal munafiqina insya'a au ya. Ternyata ya betul yang tobat ya Mbak. Meskipun yang tetap munafik ya Mbak. Coba orang kafir saja yang di perang Uhud yang tobat berapa? Pas itu yang memimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang memimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Said Hamzah Wahsy juga akhirnya. Meskipun yang nakal ya tetap. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nyifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Qur'an. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yafir. Coba kowe gedeng, Allah pasti yu'adzib. Kok pasti ku piye dul, ora malah dadi pangeran. Nah, kecuali setelah di akhirat, Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita. Karena akhirat itu sudah final, sudah final. Dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir wa matu wahum kufar. Jadi syarat final kan mati wahum kufar, mati dalam keadaan. Tapi kalau di dunia kan mungkin rubah. Paham ya? Paham ya, jelas ya? Itu beda. Nah, kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu, di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah, kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu. Dong ya? Kandanannya angel. Lainnya nak urunan nyembelih kebo, urunan tuku kebo apa nyembelih kebo? Tuku apa nyembelih? Tuku. Nak nyembelih itu marung. Malah kene guru masak ora trimo. Harus berjanji ra trimo. Urunan tuku kebo Mustafa sing kangelan masak. Mangan e po. Malah dosok tok kudu bayar uang servis.
Tuku wae, tuku pasaran rugi ben Mustafa ben tidak wong loro kita di duwe. Tolong ya, nek ra ikhlas pusir. Wong ngono wae kok ora apa? Diulang bedino altian ngamal urun sakmono wae apa? Nah, kenapa betul tenan kebanget. Jalur ora sampe kebur. Mana? Apa unta? Larang. Unta larang terus. Larang. Wis kebur. Menurut terusna. Jadi api-api wong sing ikhlas, mergo ikhlas piye yunazihuna wa amma yasifu. Orang-orang ikhlas adalah mereka yang menyifati Allah dengan sifat yang benar. Ini kalau waca tentang tafsir Jalalain luar biasa. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Doa min hadzal wasfi. Tapi orang-orang soleh dan kita bagian dari itu pasti nyifati Allah secara benar. Jadi PD-ne orang-orang dulu. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Tapi orang-orang soleh mensifati Allah begini. Orang-orang mukhlisin itu siapa? Mukhlasin. Nahnu min jumlatin, kita termasuk orang yang mukhlasin. Yaitu caranya gimana? Mensifati Allah sesuai yang diajarkan Allah mbek roh. Mari kula suwun pokoke ngaji mbek ulama ora. Wong nek ulama nyifati kuwi. Allah pasti menyiksa orang-orang maksiat. Kok muni pasti kok wong pengira kok mesti. Kowe lah lu misale dadi wong tuwa, anak telu nakal. Sing sitok nakal. Sono tanggamu muni ngene. Pak anak sing nakal wajib kok siksa kowe gelem ora kira. Enggak, jawab. Mesti gelem. Enggak mesti gelem. Mergo kowe pas yo sing nakal ijek duwe rasa saat. Lah Allah luwih saate timbang wong tua ning anak. Wis jelas hadise sahih. Allah arham min hadhihi biwaladiha. Allah luwih welas ning gone kawulane tinimbang wong tua ning anak. Kowe ora ngrasane ku provokator. Ya kowe dhe anak telu, sing loro saleh, sing sitok luwat. Terus ana tanggamu, tangga iku wong liya manane. Pak, wabuk yo wis anak nakale ngono. Kowe mesti gelem ta mesti jawab. Ora mesti. Kenapa? Karena kamu punya rasa kasih. Lah Allah luwih welas ning kawulane tinimbang wong tuane, termasuk kowe sing fasik. Wong sebut sino ngaji Ar-Rahman sing welas asih. Oleh ngaji ku piye kok maknane welas asih kok dipilih apa mesti nyiksa. Pikir maren Ar-Rahman sing tukang nyiksa ngono nisan. Kuwi gak mau wong akeh maknane Rahman kok tukang nyiksa. Ya daripada maknane welas-welas asih tapi kok jelas lho. Ben wong ora. Allah iku pilihane akeh-akeh malah welas. Mulane wong nakal wae di misale dielingno wae la Allahum ya jibun namno mau kalau suwon jogeman nyifati Allah sesuai keinginan, apa? Sesuai keinginan. Misalnya kita anak mulai cilik nabung kerja keras, anakku itu mesti sugih. Sing malas turu itu mesti dadi wong larat, kelakuan kok ngono. Lah nek pangeran diwalik, sing kerja keras itu dibodan-bodoni wong larat. Sing iki ora turu wong darani dukun terus sugih. Sing rasa apa? Ning Indonesia raya kayak kowe temenanan mergawe ra sugih. Mbok ponari untuk informasi piye sugih. Mau perkara jare entuk watu ngono wae. Mun jare wong gak piye lho Gus Indonesia wis sesat. Wong ngono kok sugih ngene. Ya mbok sesat mbok ora aku ora roh, cuma aku ora nak pangeran ngersakno wong di dhuwit cek gampang ya. Lah ya pangeran ngersakno wong di dhuwit cek gampang. Cah cilik mau terkenal untuk watu yo apa-apa. Nah aku ora mikir ku sesat ora tak pikir, gak penting. Aku kan mau para pangeran, tak pikir ayate pangeran. Cek gampange pangeran nang kesana wong duwe. Yo teko dhewe lho ben salam template. Beda nek kasus Probolinggo kan bodoni. Itu harus dilawan karena itu secara syariat bodoni. Tapi iki kan gak ning omah-omahe dhewe wong mitos-mitosno dhewe. Terus bayar-bayar. Dhewe salah ning ndi? Sing salah sing bayar to. Cuma aku sebagai wong sing parek pangeran niku ya kowe kabeh parek rasa iri. Kabeh wong gak parek pangeran sesuai kelasé masing. Masing wong kowe ida salah ka ibadi andi fa ini mari kabeh parek. Cuma kowe ngaku parek ku wong ketok ora ngandel ngono tok.
Lu pangeran nun ape mari rezeki cek gampange kowe kerja mulai cilik nganti tuwek. Nganti wanen. Cek aneh golek duit iku mau ana mitos keteblokan watu. Aku nak aku ya Allahumma lakal hamdu bi kulli kali sudah. Dengan wajan maha kuwasa cek gampang juga nanti. Ora wis sering diprovokasi tiyang kon fatwa niku sesat. Sumpah aku. Wong para pangeran terus mbok provokasi ini ora iso. Aku wis tak iku tak anggap cek gampangnya pangeran nak ngersakno wong duwe. Kok sampean ngaji aku ini cek gampangnya pangeran Allah nak gerakno hidayah. Ning zaman ini kok ono dalalan ngalor ngidul. Ora kersane pangeran gak iso, ora iso. Mangsamu kowe ngaji mergo kowe kepengin saleh ora iso. Pangeran sing. Lan kula tak hormati tak rewangi rambang rene. Hormati wong sing entuk hidayah. Aku angel teman menghormati wong sing entuk hidayah. Zaman ini kok nggawa jalalan nggawa pulpen suwe mah. Usah akeh sing nganti ngono kadang ora paham tapi ibadah ora kudu apa? Jadi semua pangeran itu semua. Saya nak nyifati pangeran sing utuh napa? Jadi Allah ketika komentari wong munafik wa yu'adzibal munafiqina insyaallah au yatu dan Allah menyiksa orang munafik kalau ingin tapi bisa saja itu memberi mulai wong alim-alim cara aku kados bangun bapak niku ambek wong fase ora ekstrem mergo iso ae to sama kesalahannya tentu kita ekstrim sama kesalahannya kita tidak akan niru sifat tipu-tipuannya orang munafik tapi untuk orangnya kan bisa saja diparingi ibarat maling lah, kita tentu tidak akan mendukung mengesahkan wong maling. Tapi sama orangnya ini Jawa itu dan suatu saat mengembalikan yang pernah dimah. Paham ya? Mulane dawuh ulama dhisik kowe benci maksiat min haitsu innaha maksiat. Dari melihat itu maksiat kita benci. Tapi rasa benci orangnya karena tetap berpeluang. Tapi kalau kamu harus benci. Benci min haitsu innaha maksiat. Kayak aku ora ngrasa salat yo mangkel. Wong ora gelem nyembah pangeran, ora gelem sujud, kula nggih mangkel. Tapi ra usah monis nek keadaan itu selawase lah, iso wae suatu saat gelem salat. Lah terus piye Gus ngelola gedeng mbek seneng? Lha iku aja butuh ngaji kok takok. Yo ngaji sing ora iso ngelola gedeng ambek kowe bojomu. Sing tukaran terus anake akeh-akeh ora boleh. Mergo iso ngelola kapan tukaran, kapan kumpul. Wis kira-kira ngono Pak Angel temen nerang. Ayo, tangga-tanggamu sering tukaran anak gawe. Ora tanggamu tok kowe dhewe lho. Nek mau mikir wong liya. Ben kula terusna. Wa ma minna. Semoga fa inna kum mongko sak meneh sira kabeh wa mal perkara tak buduna kang nyembah sira kabeh minal asnam sanging pira-pira. Ma antum ora ana sira kabeh ali ing atase ma mak budiku ala mak budiku tekse barang sembah sira kabeh. Wa alaihi ta'ala alihi muta'alliqun ta'alluq bi qawli lan dawa bifatin lan wong sing iso bodho ahad dan tekse wong suci ilaman kecuali wong gua kang teman solil jahim calon wong sing mlebu neraka. Kamu itu tidak bisa menyesatkan orang kecuali orang yang dari awal wis ditulis jatah ahli neraka. Jadi kalau ada orang tersesatkan oleh pihak lain, hakikati pihak lain tidak pati ngefek, sing ngefek memang karena dia dari awal sudah calon ahli neraka. Fi ilmillah ing dalam ilmune Allah Ta'ala. Bon titik, saiki bakasan dia. Kala dawuh sapa Jibril malaikat Jibril dan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wa ma minna lan ora ana iku saking kita maksara malaikat iki kelompok malaikat ahad di wong suci. Illa lahu kecuali satene ahad, illa lahu kecuali iku kedue ahad maqamun te derajat maklumun kang ditentokno bisa mawati ing beberapa langit. Ya kudu kang nyembah sapa ahad Allah fihi ing dalam maqam maklum. La tajawazu raison liwati sapa ahad kuwi maqam maklum. Wa innala satene kita lan nahnu ya kita as-safuna sing baris kabeh. Barisno agama ning pira-pira dalaman kita fi salat ing dalam salat. Wa innala satene kita lan nahnu ya kita iku al-musabbihun wong sing maca tasbih kabeh. Ilmu nasihuna sing bersira kabeh Allah ama sing perkara layak iku kang ora layak apa mah iki lan Allah. Jadi kados kula ngaji iki hakikate yang maca tasbih karena kita berkampanye mensucikan Allah dari sesuatu yang tidak pantas. Mulane ki maca subhanallah yo tasbih ngaji kados kula kados ulama riyen nggih kabeh maca tasbih karena memastikan Allah mukhalafatul lil hawadits. Wa inna sunna kelakuan ta in mukhalafatun ditafim nasakilati sangi sakilah. Jadi sama kata wa inna kanu wa
Kanu ana sapa ngakeh kufaru Makkah iku layak kuluna padha ngucap sapa kufaru Makkah law anna indana. Mbok ya umpama ana isane kita dikrono ana peringatan kita pendeksi kita menal awalina saing mung dhisik-dhisik. Emin kutubil umam tekse saing boro-boro kita umat al-madinah liwat lakuna ana kita ibadah wa dadi boro-boro kaulana wa al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Ikhlasno al-ibadah ta ibadah lahu krana Allah taala. Kala dawuh sapa wa taala fakafarubi. Mereka wis do janji ajarene ape iman, dari wong kafir-kafir ape iman, tapi fakah farubi. Monggo nyatane padha ngabiri sapa ngakeh iklan kitab kitab. Allah dikan ja'ahum kang teko apa lagi ning wong akeh. Wa ta'al kitab Al-Qur'an ala syarfu kang banget mulyane mitil kutub dibanding kitab-kitab liyane. Pasofa alamun amko bakal ngerti sapa ngakeh akibat kufrihim akibat kekafirane wong akeh. Walakot sahabat lan teman-teman sundise apa kalimah kita. Wes dadi dhisik titahku bin nasri kelawan tak tulungi. Tetulungku mesti tak kekno li ibadina. Maring pira-pira kawula kita al-mursalina kang den utus kabeh. Dawuh pangeran, titahku pasti terjadi bahwa para rasul pada akhirnya menang. Wa yauti al-kalimah iku la aghliban na ana wa rusuli. Saya dan rasulku pasti menang. Auhiya utawa te kalimah qaulu ta'ala innahum lahumul mansurun. Innahum satune para al-mursalin lahum al-mansurun mesti sing ditu tulung wa inna jundana satune pasukan kita ilmu mukminin lahum al-ghalibun mesti sing menang. Wa innahum satamane al-mursalun lahum yo satamane al-mursalun al-mansur wa inna jundana lahum iku al-ghalibun. Ngalahno al-kufar yang pura-pura wong kafir oleh ngalahno bil hujjati lan argumentasi. Makanya saya tidak pernah khawatir kalau Islam adu argumen dengan non-muslim, pasti yang menang itu logika nopo Islam bil hujjah dengan logika atau dengan argumen tasiwan suratilan ketulungan alih ngalah dengan atas kufar fitinya. Wa ilam yang Islam ora katulung sobat dan sebagian misalnya wae fitinya kafir akhirat. Nah sebagian orang menang dunia mesti menang tengah akhirat. Terus orang-orang yang di Rwanda di mana-mana kadang jadi sampai terbunuh oleh penjajah. Ya yang nggak sampai menang di dunia pasti menang di akhir. Kayak dulu lah kalau kita ngusir Belanda. Ya ada yang menang sampai menangi kemerdekaan, ada yang faktanya terbunuh. Yang terbunuh itu mesti menang di akhir. Fatwa lama ngomong siro anhu sangi kufar arit tegese mengayo siro an kufari maka atas yang berapa kafir maka hatta khinen hingga sisi tempo. Untuk marukan dan perintah siro fi filkin fi kita lihim lan mata ini kafir Mekah. Wa absirhum lan merono siro hum kafir Mekah. Ida nazalana kali umurun di kafir Mekah pala ada bersiksa. Faso fayu siru namu kau bakal ningali sopo kufar akibat kufri ini akibat kekafiran itu kufar. Pakau mau kau bodoh ucap sopo kufar istizaan keranannya. Mata iku kapan? Mata nuzulul azab. Iku kapan dari turunnya siksa. Jadi wong kafir sing perang ajar. Kowe nak kafir terus iku disiksa pangeran, malah takok siksane kapan? Saking mas sesuai wong angas wong karo kacut. Kala dewa sapa wa taala takdikan. Kelawan meleh-melehno utawa ngancam lagu mari kufar apa biada binastati. Ana taklan siksa kita tak siluna kesusu sapa kufar. Faidana zalam konargane tumurun apa ada bisa hatihin ing pelataran omahe kufar. Difinahim tegese pelatarane kufar. Kala dewa sapa al-faro imam faro al-arab te wong arab taktafi. Iku ngarep cukup sapa arab dikri sahati kelan nyebut pelataran anu kaum sange kaum. Maksudnya faida nazala bil qaumi iku dalam bahasa Arab bisa diganti faida nazala bisa hati. Jadi misalnya musuh sudah datang di pelataran rumahmu, maknanya sudah sangat bahaya. Fasa among kowe kuwi banget bisa dicela banget sopahan apa isuke sopahul mungkarin utawi isuke wong sing dikai peringatan sopahu. Fi tetep ing dalam dawuh komatu dori utawi ngletakno isim dohir maka malmut mari ing panggonane isim dohir. Mestinya kan bisa hatihim fasa asobahuhum no fasa asobahuhum karena sudah ada domir di depan. Tapi ini domir malah diganti isim dohir ora sobahuhum tapi sobahul mung dari berarti iqamatul dohir maqamal mutmar. Wana zakalan tu watawalan yang wasiro anu sang kufar katahi dan tiga tempo yang tertentu. Wa absiran merono siro paso bayu sirun mongko bakal ngerti sapa ngake. Karena bulan-bulan ini sapa wa ta'ala takidan kelawan naukiti litahdidihim mari oleh ngancam ning wong kufar batas riatan dan ngerem-ngerem lagu mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kalau tak cerita sedikit tentang masalah Kanjeng Nabi, masalah ayat apa? Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnu shahidun. Itu hampir semua riwayat, kita ulang lagi, hampir semua riwayat yang kita terima
Min bainiha yang utamanya adalah riwayatnya Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud itu gurunya guru-guru kita ya. Karena sanad pulau rata-rata hampir niku nggih kula Mbah Mun, Mbah Zubair yen ngaji di pakai Mas Kumambang niku gresik terus ngaji Syekh Mahfud. Napa? Syekh Mahfud itu orang Termas tapi hidupnya di Mekah. Itu juga gurunya Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi kalau sanadnya Mbah Mun yang lain ya Mbah Mun, Mbah Karim Nirboyo, terus Mbah Hasyim Asy'ari, kemudian siapa? Mbah Mahfud. Jadi sama-sama ketemu di siapa? Mbah Mahfud. Nah itu di beberapa kitab yang saya baca, tentu Mbah Mahfud sendiri juga tidak mengarang tapi mengikuti guru-gurunya. Gurunya beliau adalah banyak sendiri diantaranya. Tapi yang paling dipakai iktimat itu yang ngarangnya Anatul Talibin. Syekh Mahfud itu menangis Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangnya Anatul Talibin. Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak kandung yang juga gurunya, namanya Umar Sato. Itu gurunya mbahnya Mbah Mun. Mbahnya Mbah Mun itu dulu ngaji di Sayyid Umar Sato. Umar Sato itu punya anak namanya Abdullah, punya anak lagi namanya Hamzah, itu yang hidup di daerah saya, namanya Sayyid Hamzah. Hidup di daerah Sarang, di daerah sana. Itu menceritakan ketika Nabi Mi'raj, akhirnya kan sampai Sidratil Muntaha. Wasyaha itu Nabi itu terlenakan oleh nur-nur yang enggak kebayang. Wasya itu corong Jawa dikerutupi, maksud dikerutupi itu Nabi ngadepi satu alam yang sudah ada alam yang normal, namanya Sidratil sudah klimaks. Nah karena Nabi dari bumi itu dikawal malaikat siapa? Jibril. Tentu pas api madhep itu minta Jibril temani. Jibril nggak mau. Ada garis batas. Sampai sini saja ya Muhammad, saya nemani kamu. Enggak, kamu harus ikut. Saya akan dari awal dengan kamu. Terus pada hadratil rububiyah, lagi-lagi jangan kamu takayuf. Pokoknya pas ila hadratil rububiyah itu Nabi termasuk Jibril di situ. Ketika ditanya Nabi, kenapa kamu tidak ikut? Malaikat Jibril jawab, wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum. Kita ini punya posisi yang sudah jelas dan ini batas posisi saya. Apa batas posisi? Itu enggak boleh sampai mengantar Nabi ketemu hadrah rububiyah. Sehingga ketika Nabi untuk wahyu sholat macam-macam Jibril tidak ikut. Itu jenenge wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnus. Sehingga dialeknya Nabi dengan Allah itu yang tahu ya Nabi sendiri. Nanti kita tahu riwayat itu ya karena Nabi sendiri yang cerita, bukan malaikat Jibril. Dan itu masyhur itu di semua riwayat, termasuk yang diceritakan Pak Mahfud. Saya pernah baca itu di sini. Tak terang-terang potongannya lali, jadi tidak usah tersinggung. Itu di sanad-sanad kitab kita. Tidak saya, kita semua ulama Indonesia. Itu Nabi pas sungkeman yang pangeran baca apa at-tahiyatul barakatus shalawatus thayyibatulillah, bahwa segala penghormatan, segala keberkahan, segala kesucian semuanya hanya milik Allah Subhanahu. Allah menjawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi saking baiknya itu tidak ingin kalau rahmat itu hanya untuk beliau. Maka beliau menjawab assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, salam engkau yang luar biasa ini jangan hanya untuk saya tapi untuk semua orang soleh. Jadi itu menunjukkan betapa baiknya Nabi kita. Sudah di depan Allah yang sangat-sangat spesial, tetap inginnya rahmat itu untuk siapa saja yang soleh. Nah, soleh itu ukurannya macam-macam. Kalau misalnya ini kafir, ini mukmin, apapun faseknya ini tetap masuk soleh. Solihun maknanya wong sing pantes, sing layak. Saiki misalnya ini, ana wong mukmin fasik, ana wong kafir fasik. Utawa wong kafir ora pati nakal. Nakal di cara pangeran. Ya nakal sing kafir. Ora ngakoni eksistensi pangeran ku nakale nak. Terus wong mukmin sing fasik ditakoki pangeran sapa Allah? Allah iso apa? Iso nyiksa aku, iso nyepuro. Ya sing gawe bumi. Tetep iki jenenge mukmin. Ana saleh, ana cuma dibanding wong kafir. Saleh iki dibanding. Terus ana persaingan internal. Wong mukmin salat ora salat. Berarti sing saleh salat. Sing salat. Ana salat goblok, wis salat pinter. Berarti sing saleh pinter. Sing pinter.
Ono pinter salat ikhlas, sing ra ikhlas pinter alim tapi ra ikhlas bener sing ikhlas. Pokoknya salat itu sesuatu sing layak, napa? Layak. Sing layak. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi pokoke mangko la ilaha illallah ya kolal. Dan maksudnya iku kowe bandingno salat iku aja kene internal tok, juga eksternal. Ben fair uripku fair aja kaya wong-wong sing ekstrem, bandingno wong iku saenake dhewe. Misale aku mendingin. Misale kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Ngono awas kan ora apa. Neraka tenan ora. Kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Tapi ora jeneng sahabat, jenenge anakmu. Kowe nek jenenge sahabat ora ono sing beling, jenenge anakmu. Zaid, Abu Bakar, Umar. Bakar ya Umar. Zaid, Bakar, Umar. Terus kowe mendingin ya ambek Ruhin. Aku nek ambek Umar ora pati sayang. Wes. Terus bareng ana anake tangga jenenge misale Purnomo. Aku mbek cah iku sayang. Iku tetap lahu maqam maklum. Lafaz ini punya maqam maklum. Ternyata kowe muni rasa yang mbek Umar, ternyata nang ngoni Umar cek 1 juta. Nganggo mobil ya ora usah pamit, buka kulkas ora usah pamit. Muni sayang Purnomo wong liya, kowe nek ngoni iso ketahui kowe bedak bodoh, paham ya? Wong sayang tapi nisbate ning ajna. Paham ya? Apa yang ngono? Allah ya sakake kowe wong kafir ning donya, piye kawulane, tapi sakake nek diceluk wong li. Muni rapati sayang tapi mbek wong mukmin. Piye-piye kawula sing wis ning jero mergo dong ya kira-kira Pak. Paham ya? Jadi ketika Allah ngendikan aku iku ora seneng wong mukmin sing ra salat, tapi iki wong jero tetep ora seneng dengan makna tertentu. Mergo wis wong jero. Ummatul ijabah. Kalau dalam bahasa Arab ummatul ijabah. Mulane Nabi ngendikan maqala la ilaha illallah jannah wa jannah wa misara. Kowe sambil ninglah angger di kalimat tauhid engko tetep mlebu swarga. Ya tetep beling. Nabi yo duka wong beling. Tapi wong jero tetep mbok pira kapane disiksa neraka atau kapan-kapan mlebu swarga. Baik mau kowe muni aku ora pati seneng mbek Umar. Tapi Umar iku anakmu. Muni ra seneng iku ada kadar khusus. Di kalimat tidak seneng. Wong anak. Tapi kowe muni seneng wong liya kadare sepiro? Wong liya. Kira-kira ngono lho ana umat ijabah karo umat. Lha memahami ngono kok ora iso. Dong ya. Dong ora. Dadi kabeh proporsional ora tapi terus misalnya terus ana tangga goblok muni ngene. Rugen gak seneng mbek anak Umar. Kok Umar cek mulai moro mae padahal bapake ora seneng. Goblok ora sing protes ngene. Kira-kira. Goblok. Ah goblok napa udah fase. Kok ora tau goblok dhewe. Ya wis. Wis penting kula niku ngaji lah. Ben wong ngerti apa-apa iku nganggo dakwah, ilmu iku nganggo. Iku waktu kali ngene, rata-rata misale kowe tangganan mbek wong sing lagi gedeng bojone. Aku mbek bojoku ora seneng cerewet jutek. Bareng ngono bojomu ya mulai barang ketemu kowe nganggo sepeda motor ora usah pamit. Terus tanggamu muni, "Iku piye ora mbok senengi kok mlebu-mlebu." Sing goblok tanggamu tak kowe. Wong muni ra seneng bojo iku maknane kadare ndak mau sepi. Sepiro tetep kowe bojoku yo mulai nganggo motor ora usah pamit. Paham ya? Terus kowe muni ngene, "Apa jane senengku mbek Sri." Terus sing mlebu metu omahmu. Jadi kabeh ada kadar sesuai kalimat masing. Ketika Allah misalnya utawa Rasulullah ngendikan aku mbek wong mukmin sing ra salat ora seneng. Ya ora seneng dengan kadar ketidaksolatannya saja. Tapi Allah tetap seneng dari sisi dia iman. Ngono ora iso mikir, kan cukup mantep dadi wong ekstrem sing ngomong. Ngaji mun ngatur ngomong ngaji. Raja ngaji wis ngene, tapi ngaji bisa ngaji. Jadi ono porsi ini, mulane ono umat ijabah, ono umat dakwah. Nah umat ijabah itu piye-piye wis ning jero senajan to wa ini takabal kabar. Mulane dawuh Kanjeng Nabi salasun min aslil iman iki sing kebanggaane bangun sering diwaca. 3 hal ini pokok iman al-kafu amal qala la ilaha illallah wa alla nukhrijahu bi dzambin dan kita tidak akan mengeluarkan dia dari Islam hanya karena melakukan satu kesalahan. Soal fasik ya fasik tapi ora usah mbarani ora Islam. Kalau orang Indonesia koruptor, ya koruptor kita penjara. Orang Indonesia yang narkoba kita penjara, tapi tetap warga Indonesia. Kira-kira seperti itu. Orang Islam sing fasik dia fasik. Malaikat mungkar nakir dia gebui. Tapi ada yang gebui ini,
salam ra iman mek Kanjeng Nabi, oh kudu mbok protes. Piye nek iman cuma nakal aku kudu mbok lurusno. Oh gak trimo ora kok tabur iki karo niku ora trimo, kudu mbok lurusno. Nak kowe nabohi aku perkara nakal oke, tapi nak salam ra iman kudu mbok lurusno. Gak iso kliru. Wani iki ngono kan akeh. Kudu wani pokoke nek ngomong ngono lho. Tapi ketoke ora ngarah. Jadi kudu proporsional. Jadi mukmin itu ibarat Islam itu rumah kita. Seperti kita punya rumah Indonesia. Apapun salahnya orang Indonesia tetap warga. Soal salah ya dihukum. Kayak gue ini gitu. Tetap kelompok jalan. Oh dia tak orang paham tau. Kerepotan, ini kok kerepotan, apa? Misalnya aku Islam, tapi bener tau dong, mau Islami tak bener. Rasa takok, no itu keren. Islam ya Islam saja. Lalu Islam itu orang perilaku nih. Wong Islam kok tak kono. Islami, Islam ya Islam saja. Mana sing darani iman mu antu minabillah wa malaikatihi wa kitabihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadar khairihi wa syarrihi. Angger kowe iman di 6 hal ini ya jenenge mu. Lah sing darani Islam piye? Ya Islam itu kowe yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus melakukan sholat. Nah, melakukan sholat itu ono meyakini wajibnya sholat meskipun tidak melakukan atau melakukan tidak yakin wajibnya sholat itu ya masalah. Nah, yang benar ya meyakini wajibnya sholat dan nah karena ada dua kewajiban saat orang meyakini wajibnya sholat kemudian tidak sholat salah ya mau separuh karena tidak sholat tapi masih benar separuh karena meyakini itu wajib. Karena sekali meyakini tidak wajib jadi kafir kan karena dia menghukumi sesuatu beda dengan hukumnya Allah dan Rasul. Ngerti tau kan zaman ngaji fikih, roh isi eling. Oh nggih langsung mimpi alhamdulillah. Ya dong ya. Jadi fasik ya ben fasik wae, tapi ra usah kamu keluarkan dari Islam. Bagaimana warga Indonesia sing narkoba, sing koruptor tetap warga Indonesia. Soal salah itu kayak hukuman. Kalau gue sebenarnya misalnya fasik, itu dihukum ya pengiran dilbonen roh. Gue ngerti orang roh. Tapi tetap mukmin. Tetap sebenarnya tidak halal berubah rencana mirang no subhanallah jika kelan mau suci pangeran siro Robbi subhanallah jika kelan mau suci pangeran siro jadi ibu pangeran keluhuran ail ghalabati di sini dat sing mesti menangan Allah tersucikan amma sanging opo wae yasifuna kan nyifati sapa wong akeh ing misale bi anallahu waladan tapi bi anallahu waladan gawe Imam Suyuti pokoknya Allah tersucikan dari sifat yang disematkan orang-orang yang salah. Tentu dari sifat yang salah itu mereka bilang bi anallahu waladan apa dianggap punya anak. Tapi ada itu saja. Pokoknya kesalahan apa saja yang mereka lakukan tentang nyifati Allah, Allah terbebas dari semua itu. Wassalamu alaikum keselamatan, utai salam kehormatan dan keselamatan wa alal mursalin ngatasi para kang kautus. Ayo bali datek sing nyampe ana nabi ane wae sami Allah atau hidang tauhid wa syar'i lan berubah syariat. Mane ulama warasatul anbiya karena yang dikatakan mursalin adalah orang yang mengajarkan tauhid dan syariat. Dan yang mengajarkan itu siapa sekarang? Para ulama. Ya jelas kan? Mursalin itu siapa? Orang yang mengajarkan tauhid dan syariat. Lalu sekarang siapa lagi kalau tidak siapa? Ulama. Mane ulama warasatul anbiya. Walhamdulillah kabeh uji guri dari kagungan Allah Rabbil alamin kamu ngirani salam kabeh ala nasri mengatasi nulung wong akeh nulungi para mursalin wa ala kafirin lan usai joko ngakir alam wa zina ta'arsyi wa mutazakal mati subhanallah wa bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zina ta'arsyi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Tiga. Kan? Anak dalam itu biasanya buat tenda. Tenda di sana. Oh mati. Tempen ya.
Kalau sampai ya. Hmm? Ya, aku kan sama ya. Kami? Kalau sampai saya Iya. sudah bantuin. Oh, Salam. Kalau itu kan pelaku. Matematik mobil bukan? itu tak bisa. Mobil. Bisa tuh kan ya bisa. Mesti anu mesti buka. Apa polisi pak? Orang kena. Enggak mau tuh tanah. Bisa apa gitu?